Iya. Cerek ngopo? Jare jenengmu dudu Petruk. Sapa? Raden Petruk. Kok iso dadi Petruk e? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa, Truk? Kowe tak critani ya Gong aja lara ati, heeh. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak bapake bapak sambungan. Wah, ngono pedote nggo endi? Maksudnya bapak sambungan ki aku ki mbiyen dopeni karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa bapak sambungan. Mengkono. Heeh. Ha iki iki bapakku asli. Masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning jim saiki dadi dewa. Wah, bajigur. Kowe anak dewa kowe. Heeh. Ya nyun ngapura, Gong. Lah terus aku, kowe iki ming saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Sepada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. Oh, tepung aku nek asih. Asih Prana. Marse apa asih? Nek Marse tepung aku klawer to? Udu, udu. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk, aku begawan Salantara. Saiki ngalih jeneng Gandharwa Raja Bali. Weh, lah ora tau pulang. Iya. Gandharwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang, ora tau pulang. Matur suwun Pak, sampean pun ngerti kali penangise ati kula. Petruk, nun. Kowe aja wedi, kowe aja kowe leren nggonmu njaluk sekar kelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Lan kowe aja rumangsa kijenan ning kayangan ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga. Yen ana dewa sing arep gendak sikara karo kowe tak singkirke aja melu-melu. Ayo, amok mrata, saya mrata nang padha-padha. Ayo, ndi tunggale regane adik. Andek mono sia-sia arep Petruk. Ayo kene-kene ayo. Ayo 3000 entuk anduk. Rumangsane nyepelekke karo Panakawan Petruk. Gleleng. Temu bapakne. Iya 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 iya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji, ya mlodipati nganglang jagat. Ayo ayo ayo, slebdul modar. Nek ra prayitna, Bagong iki ngomong sok nyemelangi ora. Aku ki mung ngomongi kok ora. Ora medeni ya ora, mek ngomongi. Heeh. Mek ngomongi. Wong urip nang donya iki dibajeke omong kosong. Omong kosong kok omong kosong ora. Ayo delok bapakmu lek gelut kae, Tru. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Ah, dewa bubar mawut ra karo-karuan galo. Wah, wah seneng.